Bebas kita kalau di sini. Kulo ngaji wis bingung ki nanti kemarin. Ya iya ngantuk kemarin dia lur. Kalau gitu mboten napa-napa nggih. Kula tak salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing kali jawab salam ya semangat kula akan tambah sehat Allahumma. Tambah berkah. Tambah istiqomah ibadah. Saged ziarah Mekah Madinah. Sing ora duwe duit balik kang kene nemu duit 10 juta. Duitnya siapa? Duitnya punya ai. Dongakna duitnya yang hilang Allahumma. Mugi-mugi tambah rezekine turah-turah Allahumma. Ulangi malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Janabal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabillahi khos wonten ing ngarsanipun Bapak Kepala Desa Parung Kamal, Bapak Salamin beserta seluruh jajaran kepriwe Parimin Salimin, sing nulis sanes kula, tulisane Salamin. Sampai sing salah. Oh panitiane sing salah. Oh ya wis. Ampun tenan nggih Pak Kades, tinang pundi Pak Kades? Oh nggih, salam tembang Pak Kades, maupun matur kali Ibu Kades, mungkin tambah seduluran Allahumma. Yang ora kudu gawe tumpeng orang nggih. Anu sing salah kudu nyong niki. Ingkang tansah kawula hormati Ketua Syuriah Nahdlatul Ulama Lumbir Bapak Yai Saifuddin Zuhri, Ketua PAC Fatayat Sahabat Hana Fahrinisa. Ugi ingkang tansah kawula hormati Ketua PHPI Desa Parung Kamal Bapak Slamet Hermanto jajaranipun rancangipun sak rombongan ingkang sampun bersusah payah kawontenaken acara peringatan hari besar Isra Mi'raj wonten dalu punika. Matur sembah nuwun dari jutaan ustadz ustadzah, jutaan kiai, jutaan tiang alim, kok dilalah kula sing diundang. Kula mandang terharu, ya mandang bunga, ya mandang penasaran. Jane kula ngundang nyong karena katresnan apa golek sing murah. Halo, kira-kira anu golek sing murah apa nu sayang? Sayang temenan. Alhamdulillah, moga-moga kuli sayang temenanan bisa sarang dunia tumugi surgane Gusti Allah. Allahumma. Ingkang tansah kawula hormati seluruh ketua RW 3 dan seluruh ketua RT wonten RW 3 ingkang sampun rawuh utawa boten rawuh. Mugi-mugi barokah pengaosan wonten dalu punika Desa Lumbir wabil khusus Desa Parung Kamal Kecamatan Lumbir umumipun mugi-mugi dados desa ingkang berkah. Allahumma. Wonten supaya sedaya takmir masjid, wonten takmir masjid Nurul Hidayah, ugi takmir Musholla Al Barokah. Moga-moga diberkati panjenengan gelem rawuh, gelem ngremprak, gelem pada kesel kawit mau wis mulai dugi ayawene jam 10:30 kasih pada kuat napa mboten? Kuat nggih, moga muat niat ngajine dipun rideni dening Gusti Allah bisa dadi ilmu ingkang manfaat berkah dunia akhirat. Allahumma. Urung apa-apa nyong wis bingung sirahe madhep ngendi ya. Aku tak nganten mawon nggih. Ngadeg kepenake teng pundi? Nang kene ya. Oh dadi keton kabeh nggih. Ah punyaine kakek pola lagi nak bingung kok. Di madhep mana malah wit Lombok.
Kita ngerti ki ana pengajian punya ini kon ngadepi wit lombok. Lah nyong jago nang kono arep mandan masuk angin lah kipase loro ngadepi nyong kabeh. Kalau tampun dipundi mandan nyindir karo panitia biasanya sing kula wis padha ngaji pasti paham punya ini diuji sabar apa ora angger ora nana kipase soalnya kadang ngaji sejam setengah gobios nisor dhuwur malah kadang wedange kur aku antok ya persis kowe ngarepe nyong Allahumma amin. Akhirnya nyong nyindir lawang efek harus benar tegane oh punya itu dari orang tegane malah sing dewe MC ini oh dereng oh berarti kan punya ini kon latihan sabar suatu napa-napa moga-moga berkah sedayane Allahumma sedereng dipun milai dipun lanjutaken ana wong ibadah seakeh apapun nek syahadate mboten bener mboten ketampi ana wong uripe ora kepenak mergo jalaran kakean dosa moga-moga sing rawuh pada sing kepengin didandani uripe ayo ada sami-sami istighfar sami sahadat sarang-sarang moga-moga didandani iman Islame Allahumma. Sekarang kula lanjut matur sembah nuwun kelawan panitia estu niki jan anu matur nuwun banget Mas sound system kula kaya mandan ngrasakna sound systemnya kepenak banget tepuk tangan nggih Pak sound system. Masya Allah, kula ngaji niki Bu wis hari ke-26 niki nggih 26. Masya Allah kula wis totalipun kurang langkungnya wis 48 ngaji teng bulan Rajab toh. Kula wis banget terus ngalang-alai amplop Pak Kades. Masya Allah kula ngaji niku arep matur apa sampai wis blenger banget. Saking blengere wong setiap dina 3 4 Bu. Kula mau esuk ngaji teng Sidarja sampai ora dusacan. Ya ora apa-apa lah, kok sing penting klambine ganti, parfume larang ya mambune wangi. Temenanan Pak, lha wong dalu ngaji teng Jeruk Legi, wangsul jam setengah sekali, butuh rumah jan kaya wis blenger banget. Arep mangkat niku hawane mripat ngantuk, awak lemes, tapi ya alhamdulillah barang nampani amplop udah dimelek. Jenengan anu kepengin apa priwe? Nggih Pak cepet Masya Allah ngaji niku wis arep ngomong apa ya patutnya sing ngrungokna mbok bosen padahal anu sing krungu ya wong urung tau krungu nggih napa mboten tapi wong kula wis Masya Allah diundang maring Kalimantan maring pundi mawon taun iki Rajab niki kula tembe ngrasakna berkahe nadong barokah kiai lan nadong barokah tiyang sembah. Kalau datang Depok Bu, ya nyong pancen bar nyalek kaya bar nyalek, tapi urung rasakna berkae. Kok datang Depok? Jauh sih. Napa? Lagi teng jauh kali kula sih. Ah, nggih. Teng Depok andhap niki lho. Nggih. Lagi teng mriku ya nyong lagi ngrintis niku Bu. Lagi mulai mambu-mambu diparingi dalan teng Gusti Allah, tapi urung patiya krasa. Kan kula pun nate cerita, aku bar nyalek entong bebek entong. Entong meri, entong sekandang-kandangnya Pak kontak, maksudnya wong mani bebek temen aku wis trauma lah kepriwe ora trauma Pak modal pirang-pirang sing tekwai amplop ya sing kudungan ya sing kopiahan tapi ngapa setiap TPS minimal tekwai amplop 50 metune kok kur 5 ya sing 45 dipangan hula makanya gue lombok jenengan matur barke Mbak Nuzul wis duit nyalek maning kula ngerorana panggilan sekang Gusti Allah kayane nyemoh soale golek wong ikhlas angel golek wong jujur apa maning angel lagi napa boten bila panjenengan wong-wong kaya kiye belum tekan nang tempat kaya kiye ana sing boyokane wis mulai lara setiap 10 menit wis ganti jagong maune silonjor sedepu sesuai menyat halo Bu masih kuat apa boten kuat gelem rawuh gelem-gelemna gelem ngringokna butuh jam kali welas padahal langkah sing dibayar yen apa boten orang-orang sing dibayar teka dewek bar niku malah ana sing nyumbang duit ana sing gawa panganan ana sing bisane tenaga ya tenaga ana sing duwe lambi ya melu ngomong kae sapa diundangi kae halo ada apa boten nggih boten
mboten wong mriki berkah kabeh Allahumma. Sae kabeh Allahumma. Pokoknya sing elek-elek aja pada dilebetaken hati Allahumma. Kondur saking mriki sae kabeh Allahumma. Iku sing disuwun. Mila jenengan ana PHBI, ana Maulid Nabi, ana Isra Mi'raj, ana Muharraman, ana halal bihalal. Kabeh dipun peringati, sae napa mboten? Yang sing paling pertama kali matur, sae. Allahumma. Sae Bu. Wis duwene nopo? Jenengan lagi ora duwe-duwe teh. Aku pun duwe 50.000. Rena mari panitia senawane kena nggo melu bayar prakal. Bok senawane amplope Mbak Nuzul urung anak kok sangoni Pak Kades. Halo Pak Kades. Halo. Aman nggih Pak Kades? Aman lah insyaallah. Loh, niki nopo namine? Niki salah satunya jalan nggih panjenengan. Ayo kepriwe carane? Mergo kula karo panjenengan nek ngandelna ibadahe yakin anu ora bisa bumbuan bisa selamat napa mboten? Nggih napa mboten? Lah wong semene akeh kon ibadahmu, nang takon bareng-bareng. Jenengan ngrasani tanggane karo maca Quran enak endi? Halo bareng-bareng sebelah kulon. Enak endi, Bu? Ngrasani tanggane ngandel, ada tak apa ora sing padha ngrasani tanggane? Wong ya tekan. Mau kudu ngapa? Kuning. Malah tebe sadar. Ya Allah ya Rabbi. Lan iku ibadah kula karo panjenengan. Sembayang ya bolong-bolong. Nggih napa mboten? Ngaku apa ora? Ngaku subuh kesiangan dur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya ketiduran. Hanya gue sing nyanyi pada. Moga-moga barokah Isra Mi'raj didandosi Allahumma. Sing bolong-bolong ditambeli Allahumma. Sing ora tahu sembayang moga-moga gelem sembayang Allahumma. Yang ora sembayang kupluket coplot bae isin karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Kok panjenengan sing dihisab ora ditakoni kok derajate apa nang dunia. Kok dadi lurah apa ora kudu. Kok duwe anak pira sanes. Sing pertama kali besok panjenengan badhe ditangleti salat pepet apa? Bolong apa? Bener apa? Dikodok esuk. Dikodok kudu dikodok leres. Mila barokah Isra Mi'raj Bu. Kula nyuwun wong semene akeh sing esi rumangsan duwe utang salat. Ayo pada dikodoni Allahumma. Carane kepripun Mbak Nuzul nyong bingung ora ngerti carane ngontok. Niki Bu, jenengan bar zuhur sembahyang zuhur. Bar salam urung mentut. Arep apa? Bojone urung bali, anake urung bali, masake wis rampung. Menyat usolli fardhu subhi rak'ataini qadaan Allahu Akbar. Carane sami, ya kunut, ya salam rong rakaat, barang urung mentut maning, menyat maning. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala Allahu Akbar. Duhur sami peteng rakaat aja dirubah rakaate. Carane sama persis. Barang sampun salam kanan kiri alhamdulillah sikile siwaras kurung entut maning. Menyat maning oli. Nyat Allahu ausolli fardhul asri arba'a raka'atin qadaan. Dadi sing beda niku namung adaan alian qadaan. Paham napa mboten? Dilampahi napa mboten? Allahumma bukan kondur serang kene salate pada dikodoni Allahumma. Lomba nuzul aku anu utange mbok kapan? Aku anu mbok ngerti hitungane mbok ora. Wis urusan takon hitungane pira. Sing penting jenengan kuat sepira. Anu kudu dikembulna ora Mbak Nuzul. Sing dhuwur karo dhuwur, sing asar karo asar boten. Selama jenengan sing duwe wudu arep salat apa bae oli. Misal digawe kan ki jam dhuwur Mbak Nuzul. Aku dhuwur tok ya oli. Suri fadhuri arba'a raka'atin qadaan salam. Menyat maning usolli fadhuri qadaan. Oli maning menyat maning. Monggo semampune jenengan. Allahumma
iku carane. Moga-moga angger salate slamet, ibadahe slamet kalurungan. Monggo sareng-sareng istighfar sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asmane dijunjung sareng-sareng kelalen malah rutek perintah. Yo, ora apa-apa sing semangat sing dhuwur. Nyuwun marang Gusti Allah ki lho, wong sing tinggi pada kakek dosa moga-moga di ngapura Allahumma. Iki asline wong sing pengen slamet dunia akhirat Allahumma. Ada isine sing dijunjung, anu mambu kelek ora apa-apa. Malah sing ora gelem junjung anu nyungkan mesti mambu kuwe. Anggap aja lagi ngambu angin surga Allahumma. Surga mambu kelek. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaih. Gua sareng-sareng istighfar. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal khotoya. Insyaallah Rabbi zidni wa wafiqni amalan salihah. Sareng sepeda malih. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan salihah. Salawat sareng-sareng. Ya Rasulullah. Masya Allah ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah.
Nabi Muhammad. Masya Allah, semakin dalu semakin sahdu. Grup hadroh nopo niki jenenge Nurul Hidayah. Ibu-ibunya ayu-ayu banget, kuning-kuning kayak seneng kali. Toko emas aja lo malah seneng kali. Tuh main patire. Tapi ya bener, kadang yang kalian aku kuning-kuning. Moga-moga ulang harapan dengan siji sahadat. Gini apa betul? Kaping kali istighfar, nomor 3 sholawat. Ulang harapan dengan insya Allah kondur sekangkene gawa berkah. Allahumma. Lah wong siki kon pada sholawatan semangat, tapi bumbuan ibadah ditambahi. Kula wis matur kang pundi-pundi, seniki lagi musimnya sholawat. Nini nang berkerumahan sholawatan. Wis pokoke numpak motor, numpak kol koak semangat kol. Gini apa badan? Halo, adalah urunan. Butuhku bensin, butuhku apa semangat. Bisa kalau matur saya, orang anak sih orang saya, kebek saya. Tapi langkung saya maning bu, sinau sopan jenengan sholawat, ngajinya jadi tinggal. Gini apa badan? Kalau orang kakak saya cocok, naik anak sholawatan, kur sholawatan toh. Kudune wonten pengajiannya orang ketang sekedek. Allahumma. Lo nggih nopo Mbak Nuzul? Angger sholawatan toh, angsal sapangake Kanjeng Nabi leres. Tapi ilmune arep oli sekang ngendi? Gini apa mboten? Bocah seniki masa Allah ditakoni apa-apa orang ngerti. Kon ngaji bababan haid pada ora paham. Aja maning bocahe wong tuane be ora ngerti. Gini apa mboten? Masalah haid Bu. Ulo teng TikTok nggal dina ngaji masalah haid. Kok pada ora paham? Angger teka haid dikodoni apa ora salate? Angger rampung bar haid dikodoni apa ora salate? Kowe kok blas kedene sing mau blas. Halo. Padahal ilmu kados niki secara kitab haid sing kudune ngerti bapake. Hai bapak sing bendeleng nanyo halo. Pak, bab haid niku kudune sing wajib ngerti lanane. Wadone kur garing derek. Tapi akeh siki ramane ya ora paham, apa maning biyune. Yen apa mboten? Asal anak getih langsung yo wis ora sembayang. Wis pokoke ketinggal sembayange. Padahal anggar jenengan teka waktune wis teka. Misal duhur jam 12, jenengan jam 3 arep sembayang duhur, ternyata tamune teka. Niku besok anggar jenengan suci, sembayang duhure kudu dikodoni Bu. Oh, dong dengan tembeng ngerti kaya gue. Tapi tembeng undang Mbak Nuzul. Gini apa mboten? Halo, cok dikodoni napa mboten sing kaya gie? Las, gini apa mboten? Padahal meskipun pun teka waktune, hede teka, tapi jenengan kok urung sempet sembayang. Besok nek panjenengan suci, sholat siniki kudu dikodho. Moga-moga bar niki praktek Allahumma. Sing nomor kali angger jenengan suci haid Bu, wong adon-adon niki khususe. Jenengan rampung haid, oh waktune nang waktu sing bisa dijamak karo seurunge. Misal jenengan sucine teng waktune salat asar. Salat asar saged dijamak karo salat zuhur. Nggih napa mboten? Dan jenengan kok suci nang waktune salat asar, sinau mau duhure mungkin isi ana coklat-coklate, nek suci nek nang waktune sholat asar sembayang duhure wajib dikodoni Bu. Kok bingung maning jenengan? Halo, kira pada ngaji serius apa ngaji guyon? Halo, itu sebelah kene dari mana bae? Halo, tadi pengen tak parani kenapa kula napa mboten? Jenengane kula sapa? Ya Nuzul, ya wis Nuzul ya bener lah. Nama panjangnya siapa? Hah? Siapa ke siapa? Jadi jenengan wis nang kudu ngenyong. Hah? Oh, niki tiyang Depok. Oh. Dan jenengan kudune saking pundi? Mancak baru Bu, mancak. Oh, mancak. Oh, dia panggang. Anu kudune mancak. Diparingi sinten? Hah? Diparingi kula? Jenengan udah kanggung? Nggih. Oke, ngerti malih jenengannya duwe hadiah malih apa ora? Ya sih bisa jawab piye?
Lah kok kan MC? Ya habis gimana kemarin ada mana tadi? Kan kagian. Kemarin ada yang mana ini kagian? Salah sih ngerti ku ketok. Ini mari ini. Amplopnya di mau. Amplopnya berapa? Ayo. Kita sambut artis kita. Terus kalau mepol. Ya wis, assalamualaikum. Salam. Oke. Cek. Nah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini dijawab Pak Rumi. Halo. Halo, hai Cere. Jenengan asmane sinten? Ya tinggal mikir kok malah. Isin. Jenengan sinten? Nur Fatimah. Nur Fatimah saking pundi? Baru kawan. Arung Kamal, nate ngaji kali kula. Niki hadiah saking kula. Alhamdulillah tinggal muka-muka kula uli barokah. Nah, wis berarti jenengan siki pengen hadiah apa? Umroh. Kok wis di sebelah kanan semaure seblotongan banget. Lah yo Bu yo, aku tahu anu artis anyaran. Nggih napa mboten? Lah kula munggahna kaya paling tak bae 50.000. Lah anger Umi Laila munggahna bocor di bae 1 juta. Ya patut dong amplope 20 juta. Nggih napa mboten? Di bawah 1 juta kok ya ora masalah. Lah nyong anu 2 juta kuntet. 2 juta bebuana boro pasar nuwai. Umroh ke jen sing semawur lho. Itu hadiah apa? Rudung maning apa duit? Sakersane mawon. Kek sing jawab sakersane kenapa nyah duit. Oh, maka duitan banget sing ngisor pada. Jenengan kepengin apa? Duit napa kerudung malih? Duit wae. Ora wetan ora kulon. Niki kulon niki wis nggih. Ana wetan ya? Ya wis bener. Pengen apa kagian? Lor kidul. Kulone mriko. Nyokek telur Lombok ya kok. Ya kalau kan panen ya nyok orang butuh lemari nyok kebangetan banget ya. Ayo, pengen aja nopo. Duit nopo kudu kempo malah nopo mawon. Di komiknya dijawab apa di lagi sor kayak kiye. Arto. Iya. Melu Arto. Sakit ayo pesatu sewu. Kita tes keikhlasannya. 1.000 apa 50.000? Mau 150. Ayo bagian. 50 apa 100? Naik 100 ada pertanyaannya. Ayo. Bagian. Saya kelas, saya pinter nih kok jawabnya. Angka 1 karena pertanyaannya nggak sakit orang anak ya. 75. Malah 75 kan jarek. Ayo bagian. Saya kelasnya mawon pintar kalau jawab. Yo kenapa? Sakit apa 100? Nek payo. Malah bingung kan luri si korok malah. Ayo gagian di Pak Kades kan disangoni Pak Kades gagian. Hoak. Oh. Malah hoak Pak Kades itu. Lah ya wis saya sakit lah. Ini tadi gampang. Oh, sakit dongangan dhisik gagian. Yo. Nggih. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Ustazah Nuzul Amin. sehat walafiat. Amin. Dilancarkan rezekinya. Amin. Wis datang banget. Masa singkat padat banget kok pripun? Ada berisik lah Pak. Oh, lagi malah sing jengkidul dan ayo gagian. Pun. Ya, Allah pun cukup lah. Saru banget ya wis lah. Yo salawatan desa salawatan. Mau tambah sakit umane gagian. Terserah kok. Yo, ajake ibu-ibu, bapak-bapak asalnya dijunjung sedoyo aja. Ayo gelendam-gelendam, kayak lagi ditakonin bojo apa ora. Ayo, monggo diangkat asalnya sarang-sarang. Mohon diangkat asalnya sarang-sarang bapak ibu. Oke, on apa? Selawatan. Ya bener. Bapak dijunjung ke priwe? Digeser kanan ke lawan kiri kayak gue maksudnya yo dijunjung sarang-sarang Bu.
posisinya tirang-tirang Allahumma. Kali-kali ya ceplik loro-lorone. Maka digeser kanan, kanannya pun di kanan. Kirinya pun di. Ah, cakep. Tabrakan karo nyong nggih wong ngadepe mari ngono. Yo. Lalu ala Nabi Muhammad. Masya Allah suaranya main, ayo lanjut. Ya tadi bilkul apa busro apa yo bebas yo. Goyang. Apa bisik kok dadi kompak, nggih. Iki gendringe ngapa ngomongane? Kan sumbangan apa bayaran sih? Lah ini bang, sumbangan ya. Patutan lemes lah. Wis bubar yo lah. Pun sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Allahumma shalli. Salam. Lalu ala Nabi Muhammad. Masya Allah hadro yang main tiangnya pada kompak kafe. Pokoknya tak banget mah kalau untuk sekangkanya rezekinya turah-turah Allahumma. Nah yang wis jajeni yang bersolawatan tak tambah seketeu maningnya. Oh nggih, ada foto papat duit semono. Fotoku pakso. Oke, guys pokoknya aja kelalen ibune orang kita tumbasna pakso ya. Mun dadi ibune bunga jenengan dadi bocah sing soleh-solehah Allahumma. Jenengan dadi wong sing berbakti mari tiyang sepah kon uripe tambah berkah Allahumma. Oh, matur sembah nuwun sampeyan jenenge mau ya. Oh iya, ya Nur Fatimah. Ya wis. Sehat-sehat ya, Mbak. Pada kemriki mawon apa mandap? Mandap, ya wis. Ayo mandap. Ayo lu salah kok. Oh ya wis. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Grogi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, kula seneng angger acara kados mekaten anak guyon-guyone men supayane sing wis pada rawuh, sing wis mulai pada ngantuk, pada melek malih. Allahumma. Soalnya niki lagi dados riyodoe panjenengan, lagi dadi tirakate panjenengan. Kuat apa ora boleh ibadah? Gini apa badan? Anggap jenengan kon rayu bojo, tanya ora takon. Kabeh wis ahli rayu bojo. Gini apa badan? Rayu bojo, rayu Pak Kades, kon oleh PKH harus biasa. Halo, gini apa badan? Sok rayu Pak Kades apa ora? Boten. Oleh PKH apa ora? Ora oleh. Sing oleh siapa? Ada yang jawab sing oleh dulure Pak Kades. Kemudian Pak Kades, padahal dari Pak Kades aku ora ngerti ora, anu programnya sekang atas, gini apa badan? Moga-moga sing ora oli rezeki sekang Gusti Allah, Allahumma. Ngerayu menung sabu, isine jenengan pun cuane ku artine nopo? Kecewa. Lah wong menung sayo kadang anak khilaf salah, gini apa badan? Tapi nek jenengan kok ngerayu Kanjeng Nabi, rayu Gusti Allah, yakin orang bakal disia-siakan rayuannya panjenengan. Aku anggar cerita bobokan rayu-merayu, pada kemutan, pada jenengan kemutan apa ora, boleh pacaran karo biyune lipat.
Pas pertama kali kelawan, pas pertama kali kenal surat-suratan 4 kali 4 sama dengan sempat tidak sempat harus di zaman ringan kayak gue sih tua-tua ya. Gimana nih pada aku pada surat-suratan akhirnya jadian. Meskipun batirnya pada ngomong ya Allah Parsina, oh dene gelem karo Yanto mbok ireng. Oh jawabannya ora apa-apa. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu. Masya Allah ireng kok jadi pandang tak jemu. Lah wong lagi seneng ya tai kucing rasa. Masya Allah, caranya tai kucing baik kok. Niki Bu, tai kucing rasa coklat. Saking bungae wong loro gandengan. Sing wadon nyanyi, cuma ya pinter sayangku di dunia ini. Awas ya, dangdutan hafal ya. Engkau nek kalau pajar ramai atas sekali merapal awas ya. Masya Allah, wadone nyanyi kados niku anu saking bungae. Lah kok sing lanang melu jawab selain dirimu. Iya, 14 terus. Tiada yang lain. Kak gue mas, pada pilih dangdutan kok. Lanangnya pada nyanyi kados mengaten. Lah angger nyong dinyanyi nak kayak kue tak jawab ibu. Oh sama kesuwen kret lah. Gini apa boten? Wong lanang kok ngomong jadi selain dirimu. Wadone urung mati wis pengen bojo maning kok. Ya ora. Gini apa boten? Gini apa boten sedulur? Wadon om apa anu kesu karo lanangnya kayaknya. Wong lanang siki Bu, yang wis matur teng pundi-pundi. Ana wong lanang kok ora bojo loro. Jawabane pun loro. Siji anu ora duwe duit, loro anu suami-suami takut istri. Halo. Gini apa mboten? Jadi wadone malah dikabe. Iki Bu. Anu lagi musime. Sing ora duwe duit pengennya ngetakoni pengen bojo maning apa ora? Ya pengen. Sunah Rasul. Buka des ya. Buka des. Bapaknya kayak masa Allah temen kok jenengan diparingi waras nggih. Padahal ada bakat des yang luar biasa. Muga-muga tak dongana sakinah Allahumma. Tapi kalau yakin Pak Kades anu guyon. Meskipun akhirnya dari batin ya. Barang sampun Bu. Sing wadon nyanyi kaya gue lanangan melu nyanyi. Lah wong pengantin anyar kok Mbak Maimun matur, "Ayo kita ini wong jejodohan ujiannya niku bertahun-tahun. Tahun pertama, tahun kedua. 2 tahun bojo niki lagi ujian pertama Bu. Sing maune pacaran indah, sing maune ndeleng wadone ayu, salah suwe wis mulai bosen. Apa maning 2 tahun wis mulai hamil anggar sing pasah ya Bu. Anggar lanangnya pasah. Halo. Lanangnya pasah 2 tahun berarti wis duwe anak. Napa mboten? Barang wis duwe anak bayi metu sing maune duit anu nggo tuku parfum, maune nggo tuku lipstik, dadine nggo nyusuni bocah, nggo tuku susu. Napa mboten? Sing maune nggo tuku klambi, lampu dilalang muni enit. Sidane duite nggo tuku lampu. Pulsa, klambine sidane nganggo sing bolong arep bolong. Nah, iku malah jare ora apa-apa nu isis. Padahal waktu ku ora bisa. Halo, tapi ya wong wadon klesang, nggih napa mboten? Barang sampun nggih, pada curhat apa biyunge nggih. Barang sampun Bu, wis mulai kaya gue, wadone wis mulai stres. Dilalah lanange nganggur. Halo. Oh, yang arep ngecek wong parung amal, wong pari bener wong parung amal. Soleh-solehah apa ora? Khususnya sing wong wadon. Bu, jawab sareng-sareng nggih. Jawab niki nyong pengen ngerti jenengan solehah apa ora? Jenengan duwe bojo, urip ta urip. Ana wujude ta ana. Tapi kok innalillahi banget Bu. Boleh innalillahi kepriwe? Gunane kur jagong, rokok, ngopi, madang, wengi-wengi njalu turu bareng. Wong sing kaya ke alhamdulillah ka innalillahi. Si urip kok innalillahi. Halo. Wong lanang kaya ke alhamdulillah ka innalillahi. Arep bingung apa tukur tambah? Jujur kae.
bebek guys, kena ditol payu sampai 1.000. Ngomong lanang siki, berarti wong baru ngamal, anu butuh lanang apa butuh duit? Monggo bapak-bapak dipersilakan jawabannya bojone jenengan. Jadi ora butuh jenengan ora, butuh apa? Jenengan sing matur parah-parah, Banuzul melangat dari wong wadon kon butuh duit. Dan iki pengen jenengan pada sadar Pak, Masya Allah. Wong urip seni kita, wong wadon ukur pada butuh pengertian tok. Den apa mboten? Angger lanang yang kok urung bisa golekna duit, sing penting dadi wong lanang sing pengertian. Allahumma amin. Wong kadang yo lanange ora peka malah pek. Wong wadon wis sampe nyanyi, aku butuh perhatian. Teror-teror, tapi tak kau hirau. Jaluk diperhatikan tok. Mila Pak Bu, niki kula paringi kunci. Nek ana bojone jenengan kok marah-marah, jengkel-jengkel, besengut-besengut, ana apa jenengane dandang saya dibandingi kabeh. Wong sing ngono kaya piye? Anu ora butuh dirukyah ora. Wong anu utuh ketempelan setan utuh. Ini apa boten? Wong maton sing kaya piye ora butuh dirukyah tapi butuh rupiah. Allahumma amin Mas. Anu wis genake gumbang-gambang kan kok tambah stres. Makane kula ngaji lah dalil sapira. Apa maning wau pun didalili tentang MPCN wis ngono. Si bagian dalil tak kiai bae tok bagian hibur jenengan. Allahumma amin. Butuh dihibur Pak, nek ora yakin mari SRJ temenan kok. Iya ora? Aku napa boten? Wong wadon siki meneng-meneng glendem tapi sojo bunuh diri temenan kok. Gini apa boten? Gantung diri datang Banyumas wonten pada saking stresnya akhirnya pinjol. Iya ora? Untung Banyumas satu orang kok pinjolnya 20 diuber-uber akhirnya gantung diri. Wingi kula ngaji teng Purwojati, Pak Kapolsek ragu kali kula tembe bae ngatasi ana wong lanang dituntut anake kepengin gawe omah. Barang gawe omah ternyata urung rampung gawe omahe wis stres arep bayar ke kuliah apa gantung diri kaosnya ketutupannya Prabowo. Time Prabowo tembe pada coblosan ada kendak Bu. Senengane wong urip masalahnya pirang-pirang gini apa boten? Wadone butuh diperhatekna ayo lah sing pada saling pengertian. Allahumma amin. Bu, kula ngaos setunggali ulama matur kula metu tekan pondok kali larene santrine digawa barang sampun metu ning pinggir dalan anak umah lagi pada padu lanang karo wadon barang sampun padu kayaknya takon mari muridé Mas kayak sing lagi pada padu, ngapa? Wong padu kok mali ngorong-ngorong. Ini apa badan? Sing wadon muni, jenengan Mas. Ya Allah, dulu segenggam emas kau bilang aku anak gua kudu gak ada ketinggalan. Ini apa badan? Biyen tapi pacaran emas digolek-golek nah Siti jenengan kurang berperasaan sama sekali wong adon soalnya wong adon nopo-nopo nih nganggo perasaan dia apa badan pikirannya digarikna soalnya perasaannya sing didahulukan dak lanane kualitane wong lanang niku Bu apa-apa nih nganggo akal makanya nek wong adon cemburuan nek wong adon kok orang genah lanangnya ngomong orang dirutak temen kok gini apa badan jadi cara wong lanang wong adon gue orang duwe astagfirullah orang mikir teman kok yang kesel cara sing lanang terus niku ya kiai ini takon nang apa kok wong lagi pada padu pada ngorong-ngorongnya sing wadon ngorong-ngorong sing lanang melu suarane di dhuwurna akhirnya santrine pada matur ya anu kesu Pak Kiai anu sabare entong anu jawabane pirang-pirang tapi kiai ini matur urung ana sing bener nggih apa ngerti ki para bener ya berapa gue halo Bu amrong temen si urip alhamdulillah si waras dompetnya aman nah moga-moga balik kakek dompetnya isi akeh Allahumma
Wah semangat wong bareng kapal kula seneng. Selalu ala Nabi Muhammad. Barang sampun kiai ne matur nggih, tak rengok direngokna ya. Kenapa kok wong nek lagi pada jengkel, sing wadon suarane seru, sing lanang suarane seru. Soale wong sing lagi pada jengkelan niku atine rasane adoh. Mila ngomong apa-apa, rumangsane lanange mbok ora krungu. Makane kudu ngomong koyo, "Woi. Yen apa boten? Oh ya." Karena rumangsane wong adoh. Soalnya ketika lagi berantem, hatinya lagi jauh. Wong wadon kadang kan ngomong aku ya, rumangsa banget. Lanang nyong berubah banget. Dia lagi pacaran dan eman banget karo nyong. Sing iku dadi emane mari bojone tangga. Ya patut. Emang ini Pak Kades ya. Berjam kayak pas banget. Niki Bu, karena rumangsane angger lagi adoh niku, atine lagi adoh. Wong karena atine adoh, mila boleh ngomong ora bisa karo alon-alon, mboten saged. Mila tirose Pak Kiai, ayo seadoh apapun aja sampai ngetokna kalimat sing dadekna atine tambah adoh. Mila wong pada padu sekali ngomong, oh ya, tok golekna bae mari diumu. Hati-hati. Satu kalimat kok lagi adoh niku bisa tambah adoh selawase. Lah hati aku ngomong nang bojoku kaya iki. Aku 10 ngrewangi 1000 tahun iki. Jadi kerasa tambah adoh. Tapi sebaliknya Bu, tidak segaine matur. Nangapa? Wong nek lagi pacaran, nek lagi bunga-bungae, usah kudu ngomong, wis pengertian dewek. Gini apa badan? Kita ini jenengan, apa maneh lagi pacaran nang ketengan, ora kudu ngomong. Halo, gini apa badan? Langkah suarane, ora kudu ngomong. Gelem natok, gelendang. Dah, bahagia sekali aku dengan bojo jenengan. Kulo yang wis pokoknya wis rewangi Pak Kades, Bu Kades. Bu Kades matur, wis pokoknya soleh-soleh kabeh Allahumma. Pak Kades soleh, ha? Oh iya soleh, kamu sebut bojone Pak Kades soleh. Makane Pak Bu, wong lagi cinta atine perek. Wong atine perek ora kudu omong apa-apa, kemandang wong atine lagi perek. Mila kula nyuwun jenengan aja ngasih atine tebih kelawan Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Aja ngasih atine adoh, atine ora kepengin nggo tindak karo Kanjeng Nabi. Mila kula bunga ana acara kaya gini, aku kan pasti mboten tega Bu. Kula paling ora tega nek ana panitia sampai matur, "Ustazah, ana sing kosong kapan? Aku njaluk." Padahal bulan Rajab iki kula wis full, Pak. Ini tanggal 23, satu-satunya hari kula sing kosong, kepengin mbok istirahat. Tapi wonten panitia saking kampung laut. Kula ngaji ndadak nyebrang numpak kapal. Oleh matur Ustazah, kula lagi berjuang Nahdlatul Ulama, pengen berjuang NU, pengen berjuang fatayat muslimat. Soalnya teng mriki lagi dileboni Islam sing pada cadaran. Kula langsung gergel, ya Allah, aku dibutuhna kok ora gelem mangkat. Akhirnya satu-satunya hari kula mangkat maring mriko pengajian Pak, numpak kapal bali-bali masuk angin. Gede banget sih ya anu nikone angine. Tapi niki napa? Niki hikmah Pak. Kula karo panjenengan, dene mundur-mundur nabrakin niki Allah. Ngapunten nggih Bu nggih. Soalnya kula karo panjenengan ora ana sing ngerti arep mati kapan. Nggih napa mboten? Arep matine mulia apa ora? Ora ana sing ngerti. Boten enten jaminan. Apa nyong sing nang dhuwur panggung kaya iki dijamin mlebu surga? Ora. Apa panjenengan sing ngandhap dijamin mlebu neraka? Boten. Bisa jadi jenengan sing selamat. Nggih napa mboten? Bila kula matur karo panjenengan, Pak, Bu, wonten acara PHBI kados mekaten, muludan, muharraman, Isra Mi'raj, halal bihalal. Napa mawon pengajiane? Tahu aja ngasih ora. Duit-duit nyumbang, ora duit-duit rewangi napa sing saged. Niku cekelane panjenengan wong Islam. Mila napa? Mergo napa Mbak Nuzul? Teng akhirat besok Bu. Kula panjenengan ditimbang amale. Ana sing selamat, ana sing ora. Fa'amman utiya kitabahu biyamini. Ayo mulai ngaji serius. Nggih mati. Allahumma. Sapa wonge dipun paringi
karo tangan-tangan kitabe. Wong sing kados niki fasaufa yuhasabu hisabai yasi. Alah meneng kabeh. Jambu alas kulite. Sing digagas wis duwe. Ada gula, ada semut yang dorong. Ayo direbut. Jambu alas apal kabeh. Mama Tutia kita bau blong-blong ya gitu. Jenengan harus mlebu surga lewat jalur jambu alas. Moga-moga selamat sedaya Allahumma. Amin. Amaman utiya kita bahu biyamini. Sapa wong dipun paringi kitab kelawan tangan-tangan. Fasaufa yuhasabu hisabai yasiro. Wong sing kaya kiye bakal dihisab kepenak nang Gusti Allah. Wayang qolibu ila ahli masruro. Wong sing badhe paringi karo tangan-tangan bakal bali mlayu maring dulure gunjeng-gunjeng. Alhamdulillah aku selamat. Aku biyen nang dunia ana fatayatan melu, ana muslimatan melu, ana pengajian melu, ana kerja bakti melu, ana wong riang bekti niki karo tangga nyong main. Alhamdulillah kita benyong main, rapote nyong main, ora ana sing abang, kabeh ireng. Aku selamat mungguhe Gusti Allah. Allahumma amin. Selalu Pak. Wa amman utiya kitabahu waro adhri. Wong kok diparingi kitab kelawan tangan kiwa, golina manis sekang buri geger. Oh, kasaufa yadusiburu waya selasa iro. Wong sing kaya kondur maring dulure nangis gerung-gerung, ya Allah celaka aku celaka. Biyen aku dipun paringi umur panjang tapi kon ngaji emoh, kon sedekah umat, kon rewangi batir nyong bebeh ana pengumuman pengajian nyong meninggal turu nang omah. Wong sing kados niki celaka urip. Nangis Pak, waya selasa iro. Wong sing kaya kondure maring neraka sakir. Naudzubillahi min. Mila ayolah kesel sawon tawis. Kuli keringetan sawon tawis. Sing pada boyokane larak mboten napa-napa. Ki lagi gandulna ati ngomong karo Kanjeng Nabi. Kula demen kali panjenengan ya Rasulullah. Aku percaya napa sing panjenengan lampahi. Wong di luar sana kata sing ora pada percaya. Lah iso mira jan wong apa? Anu bumbuan bener. Wong sing kaya kiye berarti ora paham karo Al-Qur'an. Nggih napa mboten? Wong Gusti Allah sing matur, subhanalladzi asra. Sing lampahna kuwe Gusti Allah. Isra Mi'raj niku kudu karepe Kanjeng Nabi, kudu Kanjeng Nabi sing mlaku, tapi sing lampahaken Gusti Allah. Dadi ora ana logikane jenengan orang mudun, Pak. Ora betul. Wong Kanjeng Nabi niku posisine lagi nang dhuwur kasur. Dalu-dalu lagi nang dhuwur kasur, kok dadi dijemput nang malaikat Jibril, dipangkatna sekang Mekah maring Baitul Maqdis wonten Masjidil Aqsa niku sing lagi pada perang. Sekang Masjidil Aqsa dijunjung maring Sidratil Muntaha, kondur-kondur maring umat, kasur sing maune dinggoni esi anget. Kaca. Pada mendelemane mulai ngapa? Halo. Jenengan mendeleng lagi napa? Merengaken. Lagi fokus. Tesih kuat. Pirang menit maning? Rong-jam. Ngobrol bolak-balik matur ada harga ada rupa. Takone disekap panitia amplop bir. Tapi tenang, jenengan lagi ngundang Mbak Nuzul. Aja pada khawatir. Ngundang Mbak Nuzul anu kepenak ekol. Kulo satu-satunya punya sing ikhlas. Aku ora butuh amplop. Apa kok jenengan pada gegel? Ora butuh. Butuh duit. Pada suudon bae. Ora apa-apa diundang siki mumpung rumpatnya
terkenal orang nganggo tarif nyong. Oh, kula teng pundi-pundi diundang Butuh Kalimantan ditakoni, "Ustazah, tarife pira?" Kula malah bingung. Kiai kok ditarif, Pak? Eman-eman, gini apa mboten? Kok kula karo panjenengan lagi ngajak surga kok. Surga kok diregani, pantes napa mboten? Ora patut. Kula isin Pak kanggo ditakoni regane pira lho. Gus Kao Sartoso niki anggap anak panitia kok takon, "Ngapunten Gus, bayarannya pinten?" Langsung dicoret tukang jadwale. Saru kiai kok diregani. Halo. Dina orang regani, diwai paringi akeh, alhamdulillah, diparingi sekending kebangetan. Oh, ana sing saru banget. Kan kula lagi ngomong apa adanya, Allahumma amin. Nego lagi, tapi temenan kula ikhlas. Kula nek dakwah kok arep perdargaan, kula izin maring Kanjeng Nabi. Lho kula si sapa? Ilmu ran duwe. Kula mondok teng Al-Anwar nggih, tapi setiap hari takoni kitab apa bae Bu, diwaca mboran nang nyo. Sing alim ngata, sing apal Quran pirang-pirang, sing apal hadis ewan pirang-pirang. Lho kok kula sing diundang? Niki nek mboten kanten Gusti Allah sing arep, ora mungkin kula dikumpulaken teng mriki. Nggih napa mboten? Mila jenengan nek ningali kula aja ndelengan wonge. Utang Mbah jatuh cinta kok. Pamane Pak Kades ya. Ngapunten Bu Kades. Kalah ngaji nek. Nek wong lanang kaya gue. Aja ndelengan kula. Ndelengan sinten Banuzul? Gurune nyong. Guru sing diganduli Pak. Lho jenengan ganduli nyong sing napa? Kula karo panjenengan pada sama-sama pendosa yang ditutupi aibnya oleh Allah. Nggih napa mboten? Wong semene akeh kok dibuka aibnya Gusti Allah. Jijik Pak. Ku tunjuk-tunjukkan kok jijik banget aku berupa. Temen-temen. Jenengan pada bae karo nyong dikira nyong kudunge panjang, ngaji galdinya orang ngakoni dosa. Oh, sekali Gusti Allah buka aurate kula lan panjenengan. Rampung dhewek orang berai, Pak. Tapi justru acara kados mekaten wayahe kula lan panjenengan ayo gandulan karo Kanjeng Nabi. Matur karo Gusti Allah, ya Sattar, dat ingkang tutupi aib sareng-sareng. Allahumma ya Ghaffar, dat ingkang ngapura dosa kula lan panjenengan. Allahumma kupang niki pentinge barang sampun wong sing dipun paringi karo tangan-tangan nangis, ya Allah aku arep kepriwe nangarep sirotol mustaqim, nangarep surga lan neraka, celuk-celuk. Ya waladi, anakku. Ya zaujati, bojo wadonku. Ya zauji, ya ukhti dulur-dulurku. Ini aku njaluk timbangane nyong nggih lho, ditambahi men supayane tambah akeh, men nyong melu slamet mlebu surgane Gusti Allah. Tapi teng mriko wis ora berarti apa-apa. Yaumala yang fa'umalu wala banun. Jenengan nang dunia duwe jabatan, duwe duit, duwe sawah, duwe wit lombok, duwe apa bae bisa manfaat nek teng dunia. Teng akhirat wis ora manfaat napa-napa. Jenengan cecelukan, ketangisan, bingung arep kepripun. Akhirnya jenengan naudzubillah. Selawane sing wonten tir jenengane yatimi. Biyen ngaji bareng, sholat bareng, haji bareng, isra mi'rajan bareng, sedekah bareng. Kini kita boleh dengan surga orang nana, ya Allah. Aku wis muter tak ubek-ubek batirnya orang nana. Pundi ya Allah, yakini ya Allah. Gusti Allah semau batirmu nang jero neraka kae lagi disiksa neraka. Oh barang kados niku wong niki kok dadi anak idepe ngomong kali Gusti Allah, ya Allah melas wae lah wong marung kamal wong anu wengi-wengi adem-adem bae gelem jago bareng, gelem sedekah bareng, gelem ngumpulna duit nggo haji bareng. Masa enggane tempatnya nang neraka ya Allah. Tulungi ya Allah. Jawabane Gusti Allah, akhriju. Ayo akrido niko tokna kae sing nang jero neraka. Ma araftum wong sing kok kenal karo wong sing nang jero neraka tokna kabeh sampai entong wong sing ora ana sing kenal karo jero neraka. Cobi milo anak PHBI kaya iki bunga jenengan nek jenengan nganggo duit derek entong duit kenapa boten kudu bayar bungaine, sound sistemne, seneke, tarube entong duit jenengan. Lah kok dilala wonten Pak Panitia ayo bareng-bareng sing duwe 50-50, sing
sing duwe endog ngetokna endog ini apa mboten sing duwene tempe ya lawe tempe tok ya ana ya wong jenenge duwene gini apa mboten lan jenengan sing ora duwe aku tak rewangi masak taruh lha niki sae moga-moga kumpule kula karo panjenengan teng dunia lekasane teng dunia sing usah duit lagi ora ana tek belarani banusul ora ketang 100 200 melu nggih nyumbang sound system muga-muga besok teng yaumil kiamat bareng-bareng selamat dunia akhirat Allahumma amin ya rabbal alamin pun intine niku kula pun pengen yakin nang panjenengan niku kondur sekang kene ajak kurmo jangan jitok nggih aja kur selawat tanpa ana muludan ana rajaban kondur pola kabedane inali ngaji niki nggih dandani noto awak moga-moga sing elek-elek ditinggal teng mriki mawon Allahumma moga-moga sing ora main aja dibekal langsung Allahumma selamat dunia akhirat Allahumma ayo keluargane dadi sakinah mawaddah warahmah Allahumma kula kepengin lanange ya apa mau ngajak pekok tapi peka Allahumma yang mulai wadone wis nyanyi-nyanyi jenengan perhatekna aja ngasi muga wadone nyanyi di ke Ardila dunu aku manisnya lebih baik oke ngelanggar ya pasal upaya tuh mendelong gue gitu angger nikah dilapal padahal angger wis mulai nyanyi kados niku berarti tanda-tanda angger wis tanda-tanda lanange kudu berubah ngene apa mboten lah siki wadone wis modho kaya kowe lanange meloro berubah akhirnya dinyanyi A B G ABG tuane metu lha wis nyanyi kaya kowe wadone wis mulai lara ati lanangku makin tua makin menjadi orang makin tobat tak omongi wis tak apa-apa wis ora ana bedane akhirnya wadone nyanyi pulang saja aku pada ibu terus atau ayahku iya milih siki wong akeh luwih seneng pada dadi janda ngene apa mboten kula ningali Bu teng video-video wong pada cerai metu sekang pengadilan negeri kok dadi nyekel surat cerainya gunjing-gunjing ini dadi janda nggih berarti kayak tersiksa banget tuh dipendean ini ngene apa mboten lah wis kaya kowe bapak ora sadan barang kok malah dadi nyanyi mending tuku sate timbang astagfirullah ya Allah wong lanang siji jere ana sing ngatos niku ora usah pada nikah mendingan jajan nang jaba inali moga-moga didandosi Allahumma selamat dunia akhirat Allahumma ibarakati Isra Mi'raj besok ketemu karo Kanjeng Nabi matur kelawan tenzang ya Rasulullah kula iman karo panjenengan kula derek maulidan kula derek Isra Mi'raj moga-moga sarang-sarang mlebet swargane pun Gusti Allah Allahumma amin ya rabbal alamin terakhir seperti biasa monggo sarang-sarang ditutup kelawan mahalul qiyam nggih nyuwun kelawan Kanjeng Nabi toyane desi wonten desi toyane dibuka nek sing toyane telas berarti seneket dibuka nggih seneket dibuka kondur sekang kene parina maring putra pilih wayahipun moga-moga dados berkah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi ya rabbi sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wa sallim sarang Ya Rabbi salli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wa sallim ya rabbi ballighul wasilah ya rabbi khusam bil fadilah Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi fa'tazal arshu darban wa istibshara وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله Bihamdihi ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله
ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام صلى الله Muhammad. Bapak Kades, nanti NWC, Bapak ibunya, Bu Kades, kula ini wonten ing monggo. Isolli wa sallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Monggo Bu Kades. Bapak Ibu ingkang kula hormati, seperti biasa ngadong barokahipun Kanjeng Nabi nggih, siapkan doa terbaiknya dibarokati Kanjeng Nabi. Kula yakin moga-moga dongane kula lan panjenengan dipun ijabah dening Allah. Allahumma sing lagi sakit nyuwun moga-moga sehat, sing lagi mboten gadah rezeki moga-moga rezekine lancar, dia keluargane sakinah mawaddah warahmah, putra putrine soleh solehah. Dan kula nyuwun niku kan duniawi sing langkung penting, moga-moga panjenengan selamat dunia akhirat. Allahumma selamat wonten kubur. Allahumma selamat wonten mahsyar. Allahumma selamat wonten hisab. Allahumma selamat wonten siratal mustaqim. Allahumma lan sing paling penting moga-moga sareng karo Gusti Kanjeng Nabi mlebet wonten surganipun Allah. Allahumma nah kula mangke seperti biasa kula nyuwun panjenengan kula aturi matur ya sayyidi ya Rasulullah. Saged ping 7 waktu ping 7 mangke panjenengan kandung donga moga-moga napa sing dihajati dipun kabulaken dening Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng sallu ala nabi Muhammad ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika Salawat
dereng dipun tutup kula nadong doa sami-sami muga-muga sing rawuh pada saged ziarah Mekah Madinah Allahumma tongakna rezekine turah-turah Allahumma kula saweg ngerasakan perjuangannya abah kula lan guru kawula saweg ndadosaken travel umroh gadah travel umroh badhe pangkat bulan Agustus insyaallah bayaripun murah namung 27 juta. Mangke sareng kali kula pegawa mari dene guru-guru kula dene Mbah Maimun Zubair dene ulama-ulama Sayyidah Khadijah men muga-muga harapane sanate panjenengan sambung kali kula sambung kali Mbah Maimun sambung kali Kanjeng Nabi dugi Kanjeng Nabi Allahumma amin. Terus tetongakna rezekine turah-turah Allahumma amin. Ya anggerana sing matur Mbak Nuzul nyong duit orang anak kur paling duit 6 juta ayo bakat kali kula MUI Majelis Ulama Indonesia sampun gaduh dana talangan pun memperbolehkan dana talangan jadi jenengan duit 6 juta mari ngene kula gawa KTP mangkat disit mangke wangsule kantun dibayar angsuran ngoten nggih wis pokoke duit rezekine akeh kabeh Allahumma monggo dipun tutup kelawan doa saking Romo Kiai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwaffiqu wa yukafi'u mazidan ya rabbana lakal hamdu. Amman yanbaghi li wajhikal karimati bi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afras. تقتلنا بها جميع الحاجات وتهلنا بها من جميع السيئات وتركنا بها عندك على درجات وتكلفنا بأسا هي من جميع الحركة في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لنا ذنوبنا خطايانا كلها اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين اللهم اغفر لنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وذريتنا وأهلنا وأزواجنا من أهل العلم والخير لا تنسوا من الأنذار إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم جعلنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعوذ من شدة الندم إنك سميع الدعاء اللهم أعوذ بذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك الهدى والعفو والغنى والتقى اللهم بارك لنا في أولادنا اللهم بارك لنا في أولادنا اللهم بارك لنا في أولادنا اللهم بارك لنا في أزواجنا اللهم بارك لنا في آبائنا اللهم بارك لنا في أمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد والزيادة بالعلم وبركة في الرزق وتقوى قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هدنا لنا في السكرة الموت ونجاة من النار والوقع بالسر برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillahirrabbilalamin sampun paripurna tugas kawula mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken saged manfaat dunya akhirat Allahumma dan aku ing pangapunten sedaya kehilangan kekurangan matur sembah nuwun dumateng Bapak Panitia rombongan mugi-mugi acara punika acara ingkang berkah Allahumma saged kepanggih malih di lain kesempatan wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.